Wassalam, Dok Puyuh. Kulo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngilmu iku kelakone kanthi laku, lekas lawan kas, tegas kas, nyantosani. Setia budya pangekesan dur angkara. Gusti Allah dawuh, Allah bakal ngangkat derajat wong-wong kang iman lan padha diparingi ilmu. Dulur, ngudi kawruh kuwi wajib hukumnya wiwit nganti sak tekane umur. Syukur jaman saiki jaman canggih, ilmu nopo mawon saged cepet gercep dipun olehi. Wet nang Google nek kabeh mantep. Guru digugu lan ditiru. Zaman saiki guru diguyu lan ditinggal mlayu. Cah-cah lali, manuk kotot manggunge ganter. Yen ora nurut bisa keblinger. Yo kepiye dulur? Tontonan saiki yo pun ngoten sedoyo, malah pun lumrah. Gurune ngongkon, "Le, sinau sing sregep. Murite ora krungu. Apa itu ora krungu?" Terus kepiye ngoten niku? Dadi guru yo mung iso ndongakne. Enak bocah sing nakal, gurune karo bengok. Bocah pintere sundul langit. Bocah calone presiden. Cah-cah. Bocah jawab, "Amin." Lek buanter. Anak gajah kuwi bletuk. Dadi bocah ojo geblok. Kena pulut ora weruh. Kula tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.